Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis iki ora trima, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi iki ora apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Iya, malah kerik. Lah apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah, ngatur banget ora. Senjak tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Garwaca, Ndara Antarja. Ndara Secaki diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Wih lah kae. Nika napa mlayu-mlayu nika napa? Oh, kae apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek-ngosek Ndara Secaki kok kaya latihan gestrek. Kene mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manuta karo aku. Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Garwaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngapa-ngapa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki.